Ya, ada Eca Septia, ada GT Production, ada Aradani Audio Sound System juga bersama New Real Music makin asik. Dengan saudara saya di sini. Ya. No sing sate ini, kau pilih sate nero kowe ati ne. Kacang aku wes duwe, bojo sing sate ini. Nanging aku tresno ne omong ro kowe. Rasa ati ra tenang, mikir keselingkuhan. Awang-awang mabur kaya layangan, padahal bojone omah mikir kedati susah. Apa sing kudu dilakoni, aku bingung sendiri. Pancen tak akoni tresnaku setengah mati, nanging aku rawani ngingkari janji suci. Mungkin kowe utuh jodohku, tapi aku sayang padamu, jujur saka jero hatiku. Sayang aku dan uwes melingkar neng jari manisku, janji uwes tak ucap neng ngarep penghulu. Saiki uwes telat ame ngomong ke Citro, aku mong aman dongo muka kowe bahagia. Senajan statusku saiki ora dewe, tapi ojo nganti lare tresnaku karo kowe. Muka muka kafe tiga italan supaya ganti padang anggone awak dewe. Dan uwes melingkar neng jari manisku, janji uwes tak ucap neng ngarep penghulu. Saiki uwes telat ame ngomong ke Citro, aku mong aman dongo muka kowe bahagia. Senajan statusku saiki ora dewe, tapi ojo nganti lare tresnaku karo kowe. Muka muka kafe tiga italan supaya dadi padang anggone awak dewe. Berjuang dan tak ingin di penanganan.
sudah tadi satu lagu permintaan yang sudah di request melalui WhatsApp sudah kita kasih.